Durung ganep 5 tahun dadi lurah, Ningrum wis ngatonake minangka pemimpin sing bisa gawe kemajuane desa. Desa kang biyen antuk sesebutan tertinggal iku saiki wis maju. Kepara nyalip desa-desa liyane. Dalan-dalan diaspal mulus. Gang-gange difafing. Semono uga kretek dawa sing biyen saka pring saiki uga wis dicor semen kukuh. Ing sakiwa tengene dundunane kretek iku diasakake taman kang resepake pandulu. Saben sore akeh warga kang gunakake taman iku kanggo ngenggar-enggar ati. Utamane ibu-ibu sing ngemong anake. Umure ngancik 40. Ewa semono, ayune prasasat ora luntur. Ajek kaya nalika isih kuliah ing Semarang biyen. Pakulitane resik kuning nemu giring. Mula ora mokal yen Ningrum tansah dadi kembang lambene nom-noman ing desa kono. Nanging kabeh mung kandhek ing rerasanan. Awit ora ana priya sing cilike ngayunake lan gedhene nglamar kenya sing duwe titel sarjana ekonomi mau. Nadyan nganti saiki Ningrum durung winengku priya. Nanging tetep ora ana sing wani nembung. Aja nembung. Selagine adu pandeng wae arang sing wani. Racake ulap karo kalungguhan lan kawibawane Ningrum. Suprandene Ningrum dhewe sejantine ora sumangkeyan marang sapa wae tangkepe grapyak. Luweh-luweh marang wargane sing uripe keserakat. Dheweke tetep ngugemi sesanti aja dumeh. Umur 40 taunan kanggone wanita sing isih legan pancen kena diarani kasep omah-omah. Nanging kepriye maneh? Jer nganti seprene durung ana priya nyedhaki kanthi serius. Wekasane Ningrum pasrah marang kersane Kang Murbeng dumati. Suwe-suwe Ningrum uga ora patiya gagas bab tekane jodho. Nduk, Ningrum, mikir gawean ya mikir gawean. Nanging sing baku awakmu ya dipikir to. Kandane ibune saben-saben ana kalodangan bisa sapejagong karo Ningrum. Selak jagate kukut londo bacute. Ah mbuh Bu, wis kadung kaya ngene kok. Wangsulane cekak. Ya wangsulan kaya ngono mau sing tansah kawetu. Uger ana sedulur sing aweh pamrayoga. Bab anggone dheweke nganti saiki durung duwe bojo. Tembung kuwi uga dadi wangsulane marang Parijan. Tilas kami tuwa kang isih kapernah bapa paman. Nalika arep dijodhokake entuk Handoko. Anake sing dadi guru SD. Tembung kadung mau ora dimangerteni apa karepe. Kamangka pamrayogane ibu lan sedulur-sedulure wiwit mbiyen adoh sadurunge Ningrum dadi lurah uga tansah diwangsuli kadung. Ibu lan dulur-dulure Ningrum nganggep tembung iku mung wangsulan biasa sehingga ora diurus. Nanging sejatine ana wewadi sinengker
ing walike ukara kasebut sing mung dimangerteni dening ning Rom. Wengi iku swasana desa kang mapan ana lengkah gunung mau krasa tintrim. Hawa adem nembus kulit. Ewa semono ning Rom isih ketungkul ing meja kerjane ngrampungake gawean. Neken berkas-berkas wigati sing ana gegayutane kelawan program desa. Dheweke lagi menyat saka kursine bareng krungu lawang ditotok saka njaba. Bareng dibuka jebul sing totok-totok lawang giman. Salah sijine anggota Hansip. Ana apa, Man? Pitakone. Ngaturi pirsa bulurah. Griya suwung kilenika dipun kepung polisi. Ucape giman. Ana kedadeyan apa to? Kok dikepung polisi? Kabar ingkang kula tampi saking salah setunggalipun anggota polisi ing papan mriku wonten tiyang ingkang dipun sekap. Ya wis, ayo gage, aku terno mrono. Netepi jejibane minangka pangarsa sing kudu ngreksa katentremane desane. Lurah ning Rom gage nyingklak pit motore sing isih dijagang ana ngarep omah wiwit mau sore. Giman ngetut mburi uga nunggang sepeda motor. Tekan panggonan sing dituju ning Rom dipapak Ajun Komisaris Ahmad. Kapolsek sing mandegani andane ngropyo omah suwung iku karo amping-amping wit rembesi gedhe. Kapolsek sing kepetung isih muda mau ngandharake mulo bukane kedadeyan marang ning Rom. Mekaten bulurah, kula nampi SMS saking setunggalipun tiyang bilih wonten korban penculikan ingkang samangke dipun sekap wonten griya niku ingkang nyulik pawestri tur mbeta pistol. Ah, menika cetha mbebayani. Pramila kula lajeng perintah dateng anak buah supados ngupeng griya menika. Lho, lajeng pelaku kalian korban menika tiyang pundi? Ah, menika ingkang kula dereng mangertos bulurah. Lagi tekan kono anggone pirembukan dumadakan saka njero omah kuno iku keprungu swara. Trengginas kapolsek narik tangane ning Rom menyang wali ewit rembesi. Saka papane amping-amping ning Rom sumurup lawange omah mengo. Ana wanita metu karo angkat tangan. Polisi telu andane Ajun Komisaris Ahmad agan maju ngrangket wanita iku. Kapolsek lan ning Rom banjur metu saka pandelikane lan nyangketi wanita kasebut. Kula asih bulurah. Kandane wanita iku sawise ngerti yen lurahe uga ana kono. Ning Rom cingak. Asih pancen klebu salah siji wargane. Telung taun kepungkur dheweke lunga menyang Jakarta. Pamite arep golek gawean. Kula sampun marem, Bu. Sampun saged merjaya tiyang ingkang damel kapitunan kula lair lan batos. Senajan kula kedah dipun kunjara, nanging manah kula sampun enteng. Pikiran kula sampun lejar. Mila nyuwun tulung bulurah. Kersa mametaken kula dhateng Simbok.
celadune tatak karo manut wae tangane diborgol polisi. Iya sih, sing sabar ya, ujare Ningrum karo ngelus-elus pundake Asih. Ningrum nuli nututi Kapolsek Ahmad kang disiki mlebu omah papane panyekapan. Ing jogan ana priya tanpa klambi gumletak. Tangan lelorone isih dirut kenceng. Dadane sisih kiwa bolong. Tatu mimis. Oh. Ningrum nguwuh swara. Awake dadi gemeter. Gemeter ora sebab meruwi tatu mimis sing isih ndelewer getih kuwi. Nanging jalaran sumurup, tato kembang mawar ing dada sisih tengene priya tanpa nyawa iku. Ningrum babar pisan ora pangling karo tato kuwi. Dadaan pandulune klemun-klemun, sirahe ngliyeng, sikile gemeter. Tanpa pamit Kapolsek, Ningrum gegancangan ninggalake tempat kejadian perkara. Tekan ngomah tangise ambrol. Iline lo sasat kaya banjir bandang. Ungkep-ungkep ing kasur karo nutupi sirahe nganggo bantal. Angen-angene tumlawu ngadoh. Gawang-gawang lelakon lawas bali jumedul. Ngebaki pikirane. Lelakon nalika dheweke isih kuliah ing Semarang. Sawise pangrasane sareh, Ningrum banjur dudah-dudah isine lemari. Nglolos foto ukuran kertu pos sing isih sumimpen ing selot-selane ijazah. Gambar ing foto mau disawang tajem. Gambare Ningrum karo Prasetyo ing lawangi gua kreo 17 taun kepungkur. Dumadaan kanepsone mubal. Kanthi kebak pangigit-igit foto mau diremet-remet. Kaya isih durung marem. Foto sing wis lungset iku nuli disuwek-suwek lan disebar ing jerambah. Ningrum bali ngebrokake awake menyang kasur. Tangise saya sora. Ing saselane kami seseken, Ningrum gumremeng. Asih, aku matur nuwun marang kowe, dene wis merjaya Prasetyo. Wong lanang sing dadane ditato kembang mawar. Dheweke pancen wong lanang sing bejat, asor bebudene. Wong lanang sing ora kena diugemi sumpah lan janjine. Wong lanang sing wis gawe kapitunanku lahir batin. Wong lanang sing jalari atiku ndak suwungake kanggo sapa wae. Sami sedar beku sing paling aji dirampas kanthi peksan.